Sampun kesupen nggih, sakderenge ningali didudul rumiyin tombol subscribe channel Galeri Sinden Indonesia. Matur suwun. Wilujeng dalu Pak Igi. Dalu Mbak Ani Kusuma. Nggih, alhamdulillah dalu menika sowan wonten Desa Sembatur Agung. Sembah menika lak sembah syukur. Tur menika katur agung menika mringyuang agung. Sembah syukur katur kunjuk mringyuang agung. Awakmu tak warai pisan kok iso to sayang. Gayane. Lan aku mbok privat ndek ingin kan. Lho sampean kok terus nemplek kono. Lho kene ta. Gak kowe mau cemburu mergo wis tak tolak dhisik, Mas. Oh, no. Aku kan milih sampean. Lah sampean wong kuwi ya tipakku kok ya. Loh, Dek Sasa, nanti kalau kita honeymoon kita pergi ke Amerika ya. Boleh ya, boleh. Allah Tegalan Kidul kono ya Mas ya. Awake dhewe ne Tegalan Kidul kono wae. Keluarga kere. Keluarga kiri apa Dek. Nanti kalau kita habis menikah, Nggih. kita bulan madu, paling enggak kamu mau makan apa sayang? Aku mau makan sotong balap. Boleh, nanti Ya. ada pizza juga. Pizza? Hamburger Ya. ada. Hamburger. Awake dhewe engko ya hamburger karo pizza ya. Lho, kowe kuat tuku. Ngenteni sisane kono Pak. Aduh, Ora lho Mas, mosok kono lho sing lanang. Wong mosok sak untu sak cangkem kok gisul kabeh. loh, ngawur Dek ngelokke jare aku merongos. Iki mono ora iku sing kemunduran. Lah iya. Sayang awake dhewe keluarga sederhana ya. Sederhana. Kita nanti kalau honeymoon minumnya paling enggak ada whisky. Oh, iya, ada toh. yang mahal-mahal ya. Iya betul. Apa kono ki? Red label, Awake blue dhewe- label ya sayang ya. Awake dhewe engko ngombene teh sisri. Ora banyu tajin ndek ngisik ning kulkas. Sing mare watuk. Angel. Banyu tajin. Mbak Ani Kusuma. Asli pidalem saking Tulungagung Tulungagungnya Jawa pundi? Timur, campur darat. Walah iki nek dikon jaranan kondi. Kondiang Tulungagung Mulya Lantinoto ya niki lho. Nggih. Sayang jangan jauh-jauh dari aku. Oh, enggak sayang ke. Alah, modelmu kijing ya kok. mikir rada-rada sithik, Mat. Heeh, nimbang karo Sareng Jolang. Nama pancene lambe tua, Pak. Ngatur wilujeng dalu kagem sedaya masyarakat Sembatur Agung, mugi-mugi tansah pinaringan sehat bagas waras wilujeng lan karahayan. Ing pangajab mugi-mugi tansah pinaringan rezeki ingkang kathah. Sing bakulan ya dagangane laris. Amin. Sing ngopeni sawah ya panenane apik. Sing pengusaha tambah meningkat. Wah luar biasa wau wonten dalemipun Bapak Haji Wartoyo. Nggih, matur nuwun. Sembarang wonten Pak Igit, wonten polo kependem, Kathah. wonten polo gumandul, Oh, iya. polo cemrentel nggih Aku kathah. mana Atah Pak Igit. Aku nek Mas Hadi mau ya ana. Apa? Gantelan lawang sing Alah. ndek sing dawa. Ya layak kuwi sing maju ya untune kuwi grogoti rantek-entek. Nembang Mbak Ani nggih. Nggih. Nembang, sayang. Aduh, sing nembang kok iki Julang wis tukang nggawa tukang joget iki mat. Nggih, wis kula nderek ketok. Oh tukang joget to? Nggih. Ndek iki arep tak gawe ning omahku arep tak nggih ganjel lawang Pak Igit. Loh, Lah tek ora. Aja. Apa? Badah remote. Lagunipun apa Mbak Oh, Ani? wonten pamundutan saking Bapak Hong saking Juwono. Nggih, Oh Juwono. nggih. Nggih, Menika wau. request nggih kathah sangat kula wonten ayang-ayang, wonten ninggal katresnan, wonten lestari katresnan sejati komplit. Nggih ninggal katresnan mawon. Oh, laguku banget. Iya, aku ki sakjane ya pengen ninggal katresnan karo warga masyarakat Sembatur Agung kene. Sayang Mas. deloken sayang. Sayang deloken to, kaya ngono Gimana? kuwi lho. Rumah tangga sebelah kok empane kok walai ngono. to. Alah yo, kancene sing wedok ngetek gek sing lanang gatel. Yo, kene ancen keluarga. Anane oleh ya mergo ngetek. Nek ra ngetek ya ora oleh. Rumangsane. Jangan saya. Ora entek ora oleh. Aku seneng anggere nang wedok omong ngene sejan wasis ketok kulino ngrasani kancane. Ya. Boten. Mboten. Boten. Engko nek ngomong karo harus ngandani karo kae terus ngomong Boten nih, boten keliru maksudnya nggih bener. Awakmu kok Aku karo cah wedok iki teliti anggere entek-entekane kaya sengo-sengo suarane ngene kuwi kulino ngrasani. Mas iki ngrasani apik. Apik. Nggih kulino dirasani nggih. Ngoten nggih.
Biasane nek suarane saya lirih niku saya akurat, Pak. Ninggal katresnan digarap jaranan beri. Wah, nggih, tulung agung kok Pak niki. Oh, iya. Jaranan kok putra jaranan. Mbak Sasa badhe legan apa tetep nderek jaran? Sembarang. Oh, sembarang yo melu jaran no, Melu ora penak kok. Nek wajahku ngrusui kamera. Mboten lho. Ayo. Semangga. Coba kaya ngapa? Ya. Ninggal katresnan. Ayo joget, Mat. Mikir seleke, Mat. Pokoke kowe omongan sithik-sithik ae. Sing penting joget. Yo, kaya ngapa? Ninggal katresnan. Dados. Oh, sik kendhange diganti. Oh. Ki mumpung Mbak niki asli saka Tulungagung. Wah iya. Yogane luar biasa Pak Igit niki nggih sedaya pun gadah pacar. Pun, iya. Pun. Pun Mosok pun duwe sampeyan. anak niku denan. Lho nggih to? Sing dereng payu niku sing mung sing bonang. Oh, Niki umur 38 mung dienggo nguyuh. Karena banyak pilihan. Oh, gitu. Bingung. Banyak pilihan apa. So anak-anaknya tak tarik, "Adek mau punya mama baru ndak?" Ngono kira-kira gelem apa ora? Alah. Oh, nek anakku langsung muni gelem. Aku dadi anak Yani gelem. Bu. Apa, Nak? Emek. Eh. Guyon-guyon. Sampun Mas Rangga. Coba kaya ngapa trompete digarap jaranan. Wediri kena Tulungagung kena campur mumpung Bani Kusumayo ninggal katresnan dados. Yo. Ya. Bagian. Mbak Sasa sakit enggak? Umpat so. Kleng. Nangis sakjroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ora krasa aku kudu sampeyan sapa
tresnan sampun katur